Alhamdulillah, parin aku netes-netes nemen gawe atiku tentrem. Istirahat sik, Pak. Iki panganane wis siap lho. Ya, ya. Iya, sayangku, cintaku, manisku. Ana apa sih, Mas? Sumringah temen kaya terus ketemu gadis wae. Kae lho, Bu, parine ning sawah bisa mulus ora ana busuke, pokoke wis lah jos temenan. Mang, mampir. Oh iya. Anak apa sih, Mang? Mukane ditekuk padahal kan arep panen, kok malah merengut. Kayak gini emang otoy, hari ini nyong, aduh, panen malah malenya pada gosok, daun benderanya layu, batangnya pada pecah-pecah, wis lah, gagal pokoknya nyong. Oh alah, wis tahu nggak we explore sing PT DGW urung mang? Explore iku obat sing ampuh gawe penyakite pari, buktinya kayak tandurane nyong. Selain iku, eksplor ana ZPT sing gawe tandurane nyong seger. Iki lho mang sing jenenge eksplor. Walah, iki sih ngarane eksplor. Nek jare bojone nyong gawe eksplor kuwi iso semok lan mulus. Saya mau tenan, Mang. Apa mending lek wis dipanen hasilnya? Bisa putih bening. Bening tenan. Emang, yo mulus tenan. Karo hasil panene iso tambah abot. Ya wis ana bojone juga. Ayo mulai. Yo mak, yo. Explore 250 EC, hijau sehat, hasil meningkat. DGW, sukses bersama petani.